Reza Budakista. Kula Asaida Askia Nabila. Kula Nasya Elfrida Ramadhani. Kula Riyadi Fauzi Firmawan. Kula Muhammad Fahri Akbar. Apa kula saged nyawancarahi sampean ngenani upacara siraman? Nggih, saged. Pertama, sapa sing dadi MC ing acara siraman? Sepuh diparingi tanggung jawab kanggo ngatur lan ngandani tata cara acara siraman. Dua, apa sing ing panyandra MC siraman? MC bakal nugaske maksud lan tujuan acara siraman, urutan profesi lan maksud saka kabeh tahapan. Kapan acara siraman dilaksanakan? Acara siraman dilakoni ing jam 10 sampai jam 3. Sedina sadurunge jam kabul. Ing endi acara siraman iki dianakake? Acara siraman dilakoni ing omah pengantin. Genio upacara siraman pengantin dilakokake. Acara siraman dilakoni kanggo nyucikake awak lan jiwa pengantin supaya terhindar dari energi negatif. Tapi cara nglakoni acara siraman pengantin iki? Pertama sungkeman, sing loro nyapi banyu, sing telu siraman, sing kepapat pemecahan sendi, sing kelima si awak, sing enem doa. Kesimpulan saka teks panyandra upacara siraman yaitu upacara siraman mujudake salah sawijine prosesi kang migati sajroné rangkaian upacara pengantin adat Jawa kang ditindakake sadurunge upacara panggih. Acara punika limrahipun dipunwontenaken wonten ing griyanipun pengantin utawi papan ingkang sampun dipuntentokaken kanthi ancas kangge ngresiki saha nyuciaken jasmani saha rohani pengantin. MC utawa pembawa acara nduwèni peran penting ing acara iki. Piyambakipun gadhah tanggung jawab ngatur adicara saha ngandharaken makna saha suasana kirab siraman. Panyandra nulungi para tamu supaya bisa mangerteni lan ngrasakake keindahan lan makna simbolis ing saben tataran upacara. Masyarakat Jawa saiki tetep njaga lan nglestarekake prosesi siraman lan panyandra kasebut minangka wujud penghormatan marang warisan leluhur. Senajan kadang ana adaptasi supaya luwih praktis lan relevan karo perkembangan zaman. Uga dadi sarana muri-muri nilai-nilai budaya, ngajarke moral lan ngiket solidaritas sosial. Senajan bisa uga ana modifikasi pelaksanaane supaya cocok karo kebutuhan masyarakat modern. Semanten matur nuwun lan ngapunten. Wassalam.